Jas dhewe. Iki lho Bune, atase awake dhewe iki ra tau nandur bangsane sayuran lan buah-buahan. Lah kok iso ya kaya ngene apike tandurane? Pak apik tenan Hasilnya tandurane. iki mundhak akeh ya. Ya iki genah mergo awake dhewe iki nganggo pupuk semprot KCC Astro spesial untuk tanaman sayuran, buah-buahan serta tanaman daerah dingin dan pegunungan. Lah, tutup biru peteng kuwi to. Kanggo iso kentang, melon, nanas, semongko, porang lan liya-liyane. Ngono to, Pak. Lah, terus carane nganggo piye, Pak? Wis watenan dhewe ning kemasane. Aku arep ndang budal menyang Tegal iki, Bune. Pak, Pupuk cair KCC Sumatyo dateng Toko Anugrah Tani Desa Kauman, Kecamatan Kauman, Tulungagung. Toko Harapan Tani utawi Pak Jumali Gilang Munut Tulungagung. Toko Ayu Tani Desa Panjerjo, Rejotangan, Tulungagung. Toko Ude Inti Subur 200 meter Kilen Pasar Gambar Wonodadi Blitar. Toko Sumber Tani Desa Bendungan Kecamatan Gondang Tulungagung. Ugi Sumatyo dateng toko-toko pertanian sacelak panjenengan.